Nyuwun sewu Mbak. Iya Mas. Ini kan penonton kita hibur sebab apa? Selama 1 tahun sampai 2 tahun itu kan stres Mbak. Bener. Mikir nih iki lagi awake dhewe sampean hibur. Biar penonton itu suka semua. Coba agak maju. Alah kalah jenggong neh bocah iki. Deh, gem bocah. Apa? Serak. Aduh. Saya tak urung lho. Ayo. Urung. Nadane sapira Mas? Ayo. Mas. Kowe iki sinden apa budak kowe ya? Genah suarane ning. Lah sinden beda to Mas, sinden kene sinden paling ayu ya ngrungokne nada iki wis beda. Oh, leren ngene. Kuwi jane ngrungokne apa setruk? Ngene. Wong ngrungokne ngene Truk tok. kita rumah saku ya Penonton. Gila. penonton. Ya. Penonton aku. Piye Mas? Mohon maaf. Nane. Ah. Nane. Alah ngono. Ada yang ting seneng penonton. Nane. Deng deng. Coba. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku serak-serak basah. Serak ora omong. Mau ngombe aku. Coba. Penonton, Asik. aku mohon maaf. Suaraku agak serak basah. Kowe ra omong. Ya, mulai ya. Rasa enak ya. Karena Penonton nih. Penonton. Iya no. penonton, aku mohon maaf. Asik. Suaraku Oke. agak serak-serak basah. Jane sido nyanyi. Apa nonton? Maaf ya penonton. Iya. Karena saat tiap hari itu tanggapan, jadi Iya. ya mohon maaf agak Iya. serak. Iya. Penonton, aku mohon maaf. Terong. Suaraku agak serak-serak basah. Terong. Lah apa kowe iki? Lah apa enek penyanyi bombeni terus iki lho. Aja ngono totol tol. Wong ki kok sama kene ki kok nyanyi kok mbok ombeni terus apa gak? Nyanyi apa liyane sing iso? Ambune gak newak blas marek mangan. Apa? Iki mau. Loh, aku mari panganan kok mburi lho. Man batang ya kuwi. Wong batang telu tok lho Mas. Ya coba nyanyi Rumah saku yang kok lain. so. Yang lain ya, Mas. Doakan untuk Mas Seva, Mbak Siska yang di Kitan ya. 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 Saya doakan untuk Mas Seva, Ya, Ferdinand. Seva Ferdinand Delezep ini Allah. barat Mas Barat. Kok Delezep Mas Seva Ferdinand semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Bekti marang Wong tua. yang sepuh, Amin, berguna amin. bagi agama nusa dan bangsa. Siap. Bukan dengan hanya kata-kata, lewat lagu mendoakan juga bisa. Bisa. Iya. Contohnya Mas? Ya dari Arab, Saudi itu juga bisa, dari Timur Tengah itu bisa. Oh gitu. Iya. Muntah mesti mancing. Juga bisa. Memang ini permintaan. Oh gitu. Permintaan dari Mbak Siska Ayo, disuruh coba. mendoakan Dek Ya, Siva. Oh, lewat lagu. Lewat lagu. Timur Tengah, Mas? Iya. Timur Tengah. Muntah mancing mesti. Aminor, Mas. Apa? Timur Tengah. Oh, Aminor. Penonton. Timur Tengah usah penonton nih. Sorry. Timur Tengah. Aku ki latah. Aduh, Timur Tengah. Iya. Sin
Mas. Timur Tengah, Mas. Mbak, timur tengahmu piye jajan? Iki jane arep tahlilan kok. Seno. Iya. Iya. Ngono lho nadane iku. Iya. Opo ya enek? Ya tak terusane sin. Iya. Gak serak. Rodok serak. Kok mbene nek? Iya. Iya. Kayak iringan, Mas. Iringan piye? tak tung tak tung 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 Jaranan. Oh, duduk kuwi ya. Timur Tengah. Piye Timur Tengah piye? Tung tek tung tung tek tung. Kuwi kotekan goblok. Lah piye to, Mas? Timur Tengah. Timur Tengah tok dung dung tok. Ah ya kuwi lho goblok. Tung tung Kocok Kuwi tok patrol. tok tek kuwi patrol goblok. Ali ya, Mas. Siap, Mas. Burung. Siap, Bur. Iya. Gedi papa endek. Gedi papa endek. Gedi papa endek. Gedi papa endek. Mas, Mas. Kuwi tekku rek. Nyapa kok tabone kok gede papan. Piye to? Keblane piye to? Dung tong tong dung tong Oh. dung tong tong Ayo ayo. tong. Nah, ngono lho. Oh. Glutang glantong tong. Glutang glantong tong. Glutang glantong. Sik. Kowe nyemoni aku. Nyapa? Glontak gandong. Mbakmu ya? Tekku, Mas. Wis ora enek barang ngotekmu ae coba. Tong dung dung tong. Lah iki. Ah, gini mana? Iya. Yamet kudasi, bang yamet, barang edasi. Araki mochi, araki mochi, araka pakai peci. Barang Iki open. Ora lho. Kowe lati karane kaya entong lho ndasmu. Sondul ya kaya entong. rusak. Sik, Rusak. sakirmu, Kowe sakirmu. wis patang sasi lho tak omong. Ora apal-apal kowe. Patang sasi rambut Patang sasi lho. Aku ki wis ben arep budal iki ngapalne. Ini lho, Lah jamet ngarepi ngarep piye? ngarepi genah. Yamet kudasi. Dentang. Yamet kudasi. Bang Yamet gak pakai dasi. Nah, Nah, bener iki. Araraki mochi. Arake mochi. Bang Ara gak pakai peci. Gila apa? Porororotan. Apa basa apa? Barororoyo. poso enek sae borororot. Mulai kok Malang mulai 6 sasi, Red. Oh iya, iki ngene. Iya, Bu Mas. Siska kon munggah ae. Ya. Hubungane iki karo putrane munggah karo aku. Mas Ya. anu Nggih. Adik Ferdinand. Pemoko Bu Siska Sama Mbak munggah Siska. mriki kali. Yamet kudasi. Yamet kudasi. Bu Siska monggo minggah mriki. Araraki mochi. Arake mochi. Bu Siska monggo minggah mriki. Yamet. Tolong terus Bang Yamet. katuran minggah mriki Bu Siska. Ayo kali adik Ayo Mbak Siska. Hey. Ayo Mbak Siska. Mbak Siska. agak sini. Mbak Siska bernyanyi. Mbak Siska cantik sekali. Mbak Siska. Kok Yamet kudasi. Mbak Siska. Kocone yang metku ndak penak. Mbak Siska kocone yang metku. Ya Siska. Mbak Siska. Kan nyari Yamet kudasi. Mbak Dang Riki. Mbak Siska tolong minggah mriki. Sini Dek. Mriki sini Mbak Siska. Kita foto bareng-bareng di sini karena mumpung ketemu beliau Mbak Siska mriki tengah. Takut ya sama ini ya? Oh takut. Tang ini wedi lho. Takut Gak sama usah takut, saya sudah jinak kok, Dek. sama Yamet Kudasi takut. Ya. Sama ayah aja enggak apa-apa. Alah. Ayah. Hadap sana ya. Mbah. Kita foto 1 sampai hitungan 1000 ya Mbak ya. Wah, asli. Kelamaan, Mas. Ya. Oke.
Siap. Yamet Kudasi. Yamet Kudasi. Bang Yamet. Karena Kudasi. Arara Kimochi. Arara Kimochi. Bang Ara. 3. Alah alah. Nyuwun apa Mbak? Mau nyanyi? Nyanyi. Oke, siap. Ampun. Kenapa, Mbak? Oke, siap. Terima kasih Mbak Siska Mbak. dan Mas Ferdinand. Ferdinand joget ya? Dek, Mbak joget. Siska, Eh, Mbak, monggo. Tang batang apa ning ndi kowe? Iki nyapa melok Mbak Siska iki nyapa? Ngeter nih Mbak Siska. Ngeband mudun dhewe. Mun wedi. Aku duwe penyanyi apik iki, Mati. Penyanyi Mati. Kok mau apik ram? Senengane kuntet. Alah lah. Aja ngono kuwi. Tet ini wis. Kowe tak tengi kapok. Tet Maksud aku ning ngarep ngene nek delok penonton. Oh iya, tet coba Sing tengi sopan aku. toh, sing sopan. Sopan. Kalau kita itu ketemu wanita itu harus sopan. Hargailah seorang wanita. Ya. Iya. Mbak Siska, Loh. mboten wonten kamar lele-lelean. Alah lah. Kowe iki wedok apa lanang? Apa kowe iki lanang apa wedok kowe? Tak anu servise Mas. Ben anu joget Tak iki kenal maka tak. tak sayang. Oke, kenalan dulu. Abang namanya siapa? Mananya? Ah, mananya? Mananya? Oh, mananya Juminten bakal jamu gendong. Ngalih. Kok nih bae Pak? Kula diputuli gombal sak wayah-wayah. Endi bocah iki mau? Enek Oh, Klaras. mriki. Iya, namanya siapa, Dek? Juminten Juminten. Asli dari mana? dari mriko. Mriko niku pundi? Sarwet ringin. Wah, termasuk demit pri setan pri payangan Kosok Lulu Banaspati. demit piye to? Rem Ayo, ayo, kayak gini, kacang kosok ijo. demit iki lho. Ya iki. Lah piye? Ngisor wet ringin iki maksudnya omahe cedak. Nah, cedak wet ringin. Umpamane lagu awakmu. Aku Mas. Awakmu sing lagu umpamane nek cawit lan wedok ngene iki ayu terus diapa? Biasa piye? Biasa piye? Awakmu. C. Ndang Balio Sri kuwi ta. Ya ampun, kok luwawas men to Mas. Lah piye? Piye? Terminal Madiun Ngawi. Iki yo padha. Kuwi yo padha. Kuwi yo lawas goblok. Padha ya. Padha. Sak kanca kuwi ya. Lah aku penggemar Sony Yos lho. Le. Wah, gila. Aku lah. Gula sana koyo ngene iki wis jan. Iya ya. Canda aja canda. Lah. Tet. Kleru. Oke. Kowe iki ndek. Terus ngereh wong dhuwur. Mbak Anakmu jonjeng gelem kowe. Mlakune ngene. Njit. Wong ki nek dijak omong-omongan pandangilah matanya. Yo. Nggih, Wong betul. iki disawang liya-liyane. Sawang. Lah aku nyawang kene lho. Bendina sing sing mbok sawangi kuwi skater goblok. Oh, skater. Rumah saku. Sana skater niki, semongko. Oh iya, Tet, semongko. Wis ditawani semongko iku lho. Dak. Lho, garek kilone piro ngono lho. Ayo, Tet. Coba kalau kamu apa, Tet? Lagunya Aku apa, Tet? nek anu ben rodok dhuwur kene lho. Oh, ngoten nggih, pripun. Ayo coba. Tet, nyanyi nih lho apa? Kok tak idoni tenan? G minor. Ndang nyanyi apa ora nek ra ndang nyanyi tak ijolo Mbak Mitun lho. Enggak. Minor. G. Muskurane di wajah tungho. Bojone Pak Toyib Mia Jainal bojone Pak Toyib matamu
Nesu. Nesu. Lah piye? Pripun to? Sampeyan pilih aku napa niku? Diare. Diare iki halus senep lho Mas. Diare iku lara lho. Kowe iki nyanyi kok iso mencret kok iso diare jane. Diare iso diare. Aku Mesti salah. aku diapet ki lho. Mbak diare. Lah iya, aku diare. Coba apa sing apik lho. Sing koyo Lagu lanang tenan. Lagu sing masakini. Iki lho. Paling gak iki lagune sing viral, lagune Mas anu Triswaka Marga Satwa iki kan. Triswaka tok ora sanggih marga satwa. Triswaka tok. Aku titipkan dia, lanjutkan perjuangan untuknya. Iki ngerayu lho Mas. Kok tayub iki lho. Jaluk piye? Aku kalem. titipkan Dia, lanjutkan perjuangan untuknya. Bahagialah dia, kau sayangi dia, sepertiku menyayanginya. Ku ikhlaskan dia, lanjutkan perjuangan Yopo bocah iki. untuknya. Nang batang. Kowe dadi apa? Biasa lho. Aku tak akan lupa kabehmu sayang. Say. Aku kebelet pipis. Alah, ngerayu itu yang enak. Jajal. Coba sayang. Nggih. Nama tadi siapa? Juminten. Juminten. Heeh. Juminten, Nggih. kalau ingin tahu, aku capek sekali memikirkan kamu. Kenapa capek memikirkan aku? Karena aku sayang kepada kamu. Ah, gombal ya. Capek awakmu. Capek. Mbah Misti nganggur, Mas. Aku tukang pijetku. Tukang pijet. Iya, cok jangan tenan kok rumah aku. Coba kalau lagu-lagu apa dek yang suka? Tadi udah ya? Tadi Pingal udah ya? Sudah. Kita duet ya? Heeh. Duet yang sekarang ya lagi viral. Oh, ada. Ada. Balanku ada 2. Iya, balanku ada. Oh, ngerti Mbak kula luru daeng. Pokoknya Maksudnya aja lagu-lagu yang sekarang duet. Duet, Bisa, duet. dengan Mas Percil juga bisa. lagu yang itu Kamu Mas. minta dangdut, Banyuwangi, apa Jawa? Dangdut, Banyuwangi, apa Jawa? Ya. Kalau Banyuwangi. Inggris? Inggris ada. Oh, ada. Ada nggak salah. Blood? Apa itu? Ada. Lagu anyar itu lagu punya saya. Hei, ayo, ayo, blut. Itu. Oh, Itu lagu baru itu. Itu. Lagu apa? Oh, bayang ya. Coba ya. nggih. Coba ya. Napa? Nggih. Anu gue loh, sing apa? Tepung apa, Dat? Heng? Tepung bakwan. Oh, ya, tepung bakwan ya. Tepung kanji. Tangan kamu sebelah mana? Aku ramundur dek teko atimu masih osak daya ra ngerestuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa. Luar biasa, terima kasih Ade. Cantiknya Luar dari biasa. Tulungagung. Pak Det, Luar biasa. Pak Det. Det. Mas Hengki, Pak Gundet, kita kolaborasi yang berbeda sekarang. Berbeda lagi? Iya berbeda. Kita coba cari satu orang yang bisa nyanyi. Oh gitu Mas. Iya. Siap. Cari satu orang yang bisa nyanyi. Kita dari sana apa dari sana? Oke, siapa ngacung? Pokoknya Bisa siapa yang nyanyi itu satu langsung aja. maju Laki-laki, ya? laki-laki. Laki-laki. Lah, laki-laki. Oh lagi. Cowok. Iki masa aku wedok. Gini. Nek mic lho lambiku. Gini. Iya ya. Iki lanange ya. Itu. Oh iya oke. Oh. Itu penonton Mas. Bola sembarang. Sini. Mas. Sini ya, warga sini Mas. Iya. Ayo sini. Ini SCP dari Dubai. Oh Dubai. Dubai. Ya gini. Ini
masih tetangganya Mbak Mitun sama Bonar. Oh, Eh? gitu ya. Tetangganya Mbak Mitun. Mitun. Ya. Oh iya iya. Dari Boyolangu. Oke. Boyolangu kalau nggak salah kecamatan Kalidawir ya? Ya. Iya. Kabupaten Bukan, Mas. Ngunut, Mas. Iya. Ini masnya nggak kenal ya mas ya? Ya gini. Ini mikir. Coba, gini. Nadane. Coba satu mas ya. Gak usah tegang ya mas ya, ini biasa saja ya mas ya. Rupanya kayak gobes. Lagi arek iki piye to? Tenang, gak usah. Kowe iki mau pengen delok tapi kok nyanyi kok ngadep rono lho, Mas ngadep sabar toh. Iki wong iki lagi pertama kali munggah panggung. Gini kayak om ya. Uninemong seperti itu ya. Nadane seperti. Kuwi wedok lho Mas Unine iki. Iki kok nembang. Lanangnya piye lanangnya? Aku ramun. Aku ngedem ati. Oh iya. Gusti. Kul. Dipas nih Aku marahi lho, kul sampai elek berat lho. Iki yo ngono iki ngadep Nadane, Mas, rono, nadane, ngadep Mas. rono. Lho, yo mau nyangel arek iki yo. Anu baru pertama kali naik panggung ya mas? Iya. Gak usah dredeg. Pun manut dalane. Panjenengan sing ngatur critane. Ya boleh deh. Ya Boleh deh. Coba. Bisa ya? Gusti. Sak boleh deh. Gus, Ya. golek adikmu Gus. Aduh, kuwi Agus Bas kuwi. Kuwi Agus Tapuk. Bas. Tapuk. Iki Loh, gak usah dredeg tenang. Memang baru pertama kali naik panggung, biasa itu mas. Sisi tak jangkrek iki banyuku mbok ombe. Kenal ae urung mbok ombe. Sabar ya mas, sabar. Serak. Greget arek iki. Serak basah. Kaya kenal-kenal ngombe banyuku. Ayo mas. Jangkrek. Ngombe mau. Ngombe lho. Ya. Penonton. Iwamu kuwi. Beto. Coba. Lah ngombe ae. Gusti. Lah serak iki. Oh, Gusti kok serai jeneng piye tenan ngono. Ayo coba. Sing apik jajal. Sing apik. Engko bedoke tak golek sitok ayo. Gusti kula pun manut dalane. Ya, cok enak boleh. Wong jenengan sing ngatur critane. Apa? Kleru golek sing elek. Iya. Baru pertama kali naik panggung. Awak dhewe kesaingan iki. Berat. Lagi lho mas aku suarane elek coba lah. Lagi bisa naik panggung Apa suarane karo garane suarane apik? Apa? Nah, ngombe banyuku iki. Alah mau mbok seneni no. Wong kok mau mbok seneni. Ngombe mana le? Ngombe mana? Ditambah le. Oh jajal. Banyu. Jajal. Tak percaya. Jajal. Gusti kula nyuwun ngapura. Kleru no. Sekadahe dosa Kula. Alah, kesithikan banyumu. banyumu sing ndi mau? Kok kleru ah? Iya ta. Ini jajal ya. Anu pasang nih Iya, sama. dipasang nih. Golek nih, Mas. Gini nih, enggak, gini enggak. Sini enggak, sini sana. Jajal sih. Gusti, sama nih deh. Kula sama nih deh. Ya, 5. Oke, coba, ayo. Gini jajal kami sini oleh ora? Anu, gandeng ah. Anu, nang ditengi anu. Mesti lah anu ki lah delok-delok aja nganti ngarep kok terus akhirnya elek dadine. Ayo. Metengi to. Lah, ayo Gusti, coba. Gusti kula pun manut dalane. Wong jenengan sing ngatur critane. Sing jelas aku mikir ke depane. Opo bakal hubungan sateruse. Nah. Iki pemah aku duwe jago oleh dijajal. Wendi. Iki lho rambutnya iki lho. Anu gawe anu iki nani lho. Ora oleh. Gak iso nyanyi. Ora oleh. Sing ndi? Iki beda-beda Masa iki. songkokan kuwi? Nah, Songkokan pojok kuwi lho. Terusno. Aduh, lho, aduh. Terusane piye, Le? Terusane piye? Tulung percaya. Kuwi lho. Jangan kuwi lho. Wih ngengkel lah yo. Ngombe banyuku. Lah. Banyu apa? Gusti. Napa kula dipreng? Loh, kuwi
aku. Oh, gitu toh. Ayo, Gusti, sampai tek pikir aku. Kasih silakan duduk kembali. Ya, pemalu ora vitamin apa ning ndi kowe? Ono. Kelingan zamane nom-nomane aku ngono kuwi. Endi? Nom-nomane aku. Nom-noman rokok utilan apa nyapa kok. Padane rumah sakit. Dedek ora sampean. Baru pertama kali nih ya? Iya, Pertama kali. Luar biasa. dredeg. Tapi suaranya enak. Enak ya, Mas? Enak no, iki diajari liyane. Iya, iya. Tulung Agung terkenal apa? Tulung Agung. Anu jaranan. Kopi. Kopi jo. Yo jaranan, Jaranan ya, Mas. Mas. Jaranan ele. Bisa ya, bisa. Ya Joget kudu kabeh isone lho ngetone. belum pernah joget jaranan? Ngetone buruku. Belum. Kene ini. Belum pernah, Mas. Ngetone buruku. Wijani sapa ora?
sama-sama. Jam setan pribayangan lulu, balas mati bayang kacang hijau. Harus sama-sama. Becet. Ya. Enggak makan ini mau. Enggak mempan. Cek, ngapain? Bismillahirrahmanirrahim. Pop pop. Wes rampung le, welung gua kono le ya. Wes rampung wis matur nuwun, wis boleh iso joget karo nyanyi. Wes Indomaret Alfamart. Bang BCA, Bang Pere, Bang Detail. Telkomsel. M3 gak enak ya? M3 enak. Ben piye nyambut gawe bareng. Sampeyan Aqua. Teh pucuk. Bakulan apa? Kilo ngilai, kilo setan jare kon ngilai. Boleh sampe piye-piye ngono. Piye-piye lak wong dhewe jare yo penak. Mosok-mosok koyo ngene iki ora ditambahi karo bisnis kali ram. Ya muga-muga ya kena duit ra ketang 100 sok dititip. 150 juta tambani, 150 tambani. Enggak enak ya beras-beras. Lah ya beras-beras ya ora apa-apa, lak meneh enek beras-beras ya ora apa-apa. Beras ritek ya tak tambani jane lak mbon ngono. Pirang ton. Ya 2 ton ya ora apa-apa. Aku bagi orang. Jam setan. Wis dadi apa-apa ya kena. Jam setan. Indomaret pom bensin. Unep. Lah malah semaput Kesuwen. Tungamu kesuwen. Iya, oke. Siap. Kripik gedang godhong telo sithik edang waton rata. Iki ben ning kene wae gak apa-apa. Ya. Iki ben nuwun sewu kula titip nggih Bu, mbok pilih wonten napa-napa. Niki kersane ten mriki mawon kula titip benjing seminggu melih kula patosi nggih. Ngoten nggih. Yuk bareng-bareng hadirnya guyon maton sak Percil CS matur nuwun. Kripik gedang godhong telo sithik edang waton rata. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang bolehlah kita Ditanggap lagi. Umpamane kayak denek klerune njaluk sepuro. Pangapura sing iki ana mung Teko awake guyonan, dhewe, bangun hiburan. teko awake dhewe sing penting tetap jaga protokol Jaga kesehatan. protokol kesehatan. Jangan lupa vaksin. Ya, jangan lupa vaksin. Yuk, bareng-bareng masih Terima bersama kasih Guyon. Mbak Siska, Mbak sekeluarga. Siska, matur nuwun. Matur nuwun, Mbak. Sekeluarga terima kasih. Mohon maaf Bersama bila ada Guyon Maton Cak kesalahan. Percil CS. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.